Karo pelaku ngarep nduk. Mas Mujiono mirang-miring jane. Oh nggih, mriki. Sing metuke kok sendi to ngono. Heeh, ya rada maju nduk. Terus maju kono. Heeh, cedhak Pak Decip kae lak diplintirne bengos. Iya. Kaya mider tawa jamur. Mulet. Lah bakul apa, Pak? Bakul jamur. Kapan sumanding sisihmu SMA itu suaranya kaya ngene lagi. Lah ya ki SMP, Pak. SMP. Sampun manak pisan. Pindho. Oh iya deh pindho. Iya. Elok. Tenan. Andi meneng Andi. Dadi bletru, Dik. Ayo ngaco mburi. Lah nggih. Mung sliramu tan kena liya. Hati-hati, Nduk. Tak tresnani lair ora apa-apa. Teranah rada angel kok. Iya. Arep kebelowok. Halo. Jos. Yuk. Iya. Yo.
Sepi ya, Pak. Piye? Sepi. Sepi, janji bocah siap ngono ki ning mburi sepi. Wah, heeh. Delong kasih teno nanggar jam 1 metu kopi ngono. Ora gelem menang. Heeh, iya. Sabda Ah, yuk, yuk. Iya. Yuk, dah, dah. Lewung lumantar Mas Ayu Heni Manunggal iki piye iki piye Mbak Eni menika kawis tinggal Demange Sambirja Rawuh. Iki Pak Lurah Sambirja Rawuh mengki ampun kesesa kundur nderek ngregakaken swasana. Swasana merga ya pinarak lenggah sik. Engko bar sak lagu terus dahar Pak Lurah terus nembang. Iya kudune ngono kuwi. Mangga. Sabda yuk yuk. Niki matur sembah nuwun.